berhubung wis nem dia nem wis nem wis nem ya kocok dingin semene kocok dingin kok wong nemen-nemani ya kowe politike udah ngawur burung terus terus kabeh jeneng kowe ya ora bener Tom udah jero ora usah ngawur rata ulis itu ulis bos bos Andre Andre jero ora usah wis oke oke Andre, dan lo wakil ceweknya, biar keluar namanya siapa? Telepon. Siapa Andre? Namanya siapa? Ya, udah belum? Nih, baca. Mulai. Ya wis kocok. Selana merah. Terakhir. Klambi terakhir. Nomor tulis paling ada. Balik kan. Oke, siap. Oleh rumun. Wong anas tidak rolas. Wong seneng papat. Ora. Jatah PT karo Joko mumpung ora mangkat dicocok. Yo. Ah, gue keluar. Apa celenge oduh-oduh. Wis. Siapa? Yo, sapa? Baca sampeyan wae kowe ora balas maning. Wong kulo gedung. Wis. Aduh-aduh mule berarti. Mang doa arti. Oh iya ampe lorong betul wis malah. Wah, pasangan yo pasangane. Apa ge? Apa? Eh ora. Ora hitung nih. Iya. Ora. Lur mana kita sana telu. Wes entar borong. Di mana? Klambi. Klambi yo. Wildan. Wow. Arep ngapusi bare maning.